engko dudah manang ngono golek rondo engko nggoro aku. Wis. Bales. Hah? Nek bapak arep digawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun. Ana pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Ceces. Meneng wae Pak, nek payu larang keke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tra ya. Petro setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak keke. Ora apa mati kowe malah bener lho Pak, mangane kowe urip perkoso to, Pak. Waduh. Wedone Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa ki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jubruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek mentamake Gunung Jubruk aku duwe itu. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana Prabeya. Welo. Ora nggo dana ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sikik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara-lapa dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate ya gampang. Ngono ya? Wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng kuwi. Wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Kula awak dhewe kudu wani ngandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndara-ndara kuwi, mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha, milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan.
sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadiwasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang toto, mang dunungke supaya apik tembe mburine Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku sagu kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryamu Kyai Semar. Dereng ngantos paripurna bawacana kasaro praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ingkang dumraja tanpa larapan. Kyai Semar, aku sing prapta Kakang Semar aja kaget. Sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiang Agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun den. Yo. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ing sambi kula praptaku. Adoh saka rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih, Den. Ndara Tiang Agung. Ya nulung garing katompo pangestu Tamanana. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong belum tak tampa pangestu Tamanana. Oh nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestu Tamanana, Bagong. Niki sanget kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku nek omong cepet banget ya. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon ya. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun Tiang Agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Ayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun apa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para brahmana winasisiwa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Mergo ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik niku mau nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semono wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sarenarite sesempek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semono ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kadempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waliyaning Praja Mandura ngene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waliyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora
kogel penggali luwe-luwe penggalimu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ngati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa. Aja lara atimu aku tak matur marang saniki Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika mboten napa-napa. Wanter dawuhing dhewe ing tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon, terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cetane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar, kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura. Ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar, putrane marang negara Mandura dawuhing dewa, dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura, Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Rasa omong kowe. Ki nek ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Kok cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura, arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek barang digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal kowe lho. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa udu sapi. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa iki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah, iso uga mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe topo merem to? Merem.
Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene nang omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gogobrongo namanya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duda Manangunung. Kowe duda wae ora? Aku jenenge Duda Manangunung. Wis rasa cerewet wong ngono kok ndak takokke ora. Golek rondo Pak. Moh. Kok Duda Manangunung golek rondo engko nggoro aku. Wis. Bares. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Ana pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Ceces. Meneng wae Pak, nek payu larang kake, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tra ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak keke. Ora apa mati kowe malah bener lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak. Waduh. Wedone Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange bak. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jubruk Segara Asam. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek mentamake Gunung Jubruk aku duwe itu. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jubruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jubruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa Mas? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti tak duduhi bentuke ya, Cuk. Ya ya. Lah mentuk nang ndi kok gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur manggo kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsul ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dene Baladewa? Woi, blengal. Ana nang channel sebentar. Wani arep ngono apa? Aku ya iso. Aja pamer swara nang kene. Seru aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Bong, ku ndak kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Tru. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Tru. Sing loro diglundhongke mrono wae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja angon-angon lho, Pras kok nganti ngono. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medhun ora. Ngono. Iki malah werna-werna. Kok iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku
aku ki nesu kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petro karo Gareng ya, Tru. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja nglakon dosa apa kira-kira kuat nadai Kyai Nenggala. Kyai Kalonggara Barat. Biar ayo, kek pusakamu ki mutokke, Gong. Isih kendho. Durung tak empake. Jarene iso nuthuk gunung. Ha iki nek ora di matke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tanah ana Baladewa. Kowe meparangi aku ngene meyang Semar Badrana aja nglakon dosa Bagong. Nek ngendi papan ana terkati dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekane pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapan ya aku. Terus? Oke. Wisen ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kadedayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya ning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki delok temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhane nyayel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge ngono. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar Ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badrana. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badrana nggih sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasir lan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi Arsangrayang Kelurahan Semar Badranaya kena dayaning Kelurahan Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Yo ngawur to Gong saking mempeng kowe. Lah cengele Semar kaya rai buta. Wah gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh Kyai Semar kula nyuwun gesang. Oh sapa Pak? Jaramaya. Wah Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh.
Semar. Iya tak nei urip Jaramaya, tak nei urip. Aduh. Bagong kowe tak tutuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa kuwi ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Men. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong. Lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa yo nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Halah. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki. Aduh. Ayo wetenge loro lho kae Gong. Men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti samenika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau Sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadyabalane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi lah lah terus sampeyan pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadyabalaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Yo nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jin setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulakana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangesaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik.
aku tak ketemu karo mbokmu tak jak itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wah jan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku kuwi ora ngerti gel. Aku kuwi isane ming Pangkur. Aku kuwi isane ming Pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon, Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grombyang-grombyang. Aku ge tak mlebu ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gati ning paranggelan. Ya, wis. Wis kono gek dunekke grombyang-grombyang. Aku ge tak mlebu ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gati ning paranggelan. Kula Semarasa mlebet madyaning pendhapi padukuhan katurun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya. Oh, batobat Pak. Jaramaya wonten dawuh Pandya Pedari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matur piye kabur kausananing nggonmu Sesinglonata Mandura. Ing wigati bisa mboyong lawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng. Ngatanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas inggih tumama wonten rangganipun ingkang putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika. Tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Batobat. Yen ngono wis pun Semar ngerti ento para baju barang wis mapan nang Karang Kadempel. Sampun. Jernyatanipun kula sampun waloka kaliyan Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Pedari Durga sampun beto wadya bala ngramyang wonten ing Karang Kadempel. Batobat. Yen to pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng paduka. Aku ngebar ketapake para wadyabala berkasaan dandang mangure supaya ngampiak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jin setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepiyakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung merayogi. Kowe ngetekno wadyabala menungso saka ing dandang mangure supaya ngejak perang Karang Kadempel. Lho niki ngestaken dawuh paduka Pandya Pedari.
Ladalah Ibu wonten menapa ngawi sangyaning para perkasaan. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sangyaning para jin setan priprayangan. Wadya bala dandang mangore. Iki kula wonten dawuh. Persan dadak wedi kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Jaramaya ngrenak utus kaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewa dene mesa katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, ju ya bakal klebus. Iki. Kowe padha mapana ning Karangkadempel. Susupana jiwaning wong Karangkadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalih. Wong apik gawe nala. Wong sing wis ala jumprungna nang juranging kasangsaran. Lha iki ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadya kula dipun parakaken bidal. Mangkat dina iki. Ora salah diganti ana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Iki ngestaken kanca mangkat kanca budal. Sopo iki? Takon karo aku Satria Ngrandu Gumbala, Bambang Antasena. Ya dasar Kumranyata. Sing buli sapa? Bambang Petruk Kanthong Bolong. Sing buli dhewe sapa? Kon muni Bambang Janturan wis ora ono lho kok ngajar kuwi. Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku ya nganggo Bambang Petruk, ini nganggo Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi tekake Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Ya arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kowe Wadyabala Dandang Mangure, dasar Puranyata. Semar bakal boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuandane Antasena lho. Kowe dadi palanging wong-wong Dandang Mangure. Apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing pantimu Singalena prapteng lalis.
wong Karang Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya, dasar Pranyata Satya sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep ngopo? Boyong Semar Badranaya. Ayo, sirnakno Antarja mati dening aku. Cerdas. Perang rasa dadak pokokan polah. Tak canda tak gomblesek ning jero bumi. Modar mesti wonge. Ngene iki lho, wong top ngene iki. Ora kaya adine dadak. Kesel-selke awak. Iya, betul nggih. Mriko maju meneh. Lho. Kok malah dawuh. Aku lho pasang karo sampeyan. Adiku Garutkaca durung manggang karya. Wah, dari marang ngaso ning antariksa. Nek tak celuk tuman wae. Kakane lo adine wis nyambut gawe, sampeyan teng pundi? Bala menungso Dandang Mangure padha nungsang puyang numbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Ora padha kalah piye kae? Para perjinoman jim setan mriprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten miwujud menungsa tok.
Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangurin iku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangurin iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yono, jin yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kabu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anung Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyan ndak Lurah Petruk linarak wani kaget Lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to, Wadyabala Dandang Mangurin iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae yo Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye-piye? Manut aku. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku wae. Cah iki Kang Slumpan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Jlamrata? Imbang yen paca-paca. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja lakon dosa mungsuh makul kare. Macak pancak pundakmu jebol siramu. Aduh kok Ren modar aku ra dadi colke ampun kaya ngeten iki Ndara sampean kenging napa go sampean kenging napa mit Kang apa Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brahim Durga iki ora mung agalan tok ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Ora gitu kok
Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, iki pun sadar to, Rek? Wis. Bagong mau ya hooh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati Rek. Ajar gasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slopan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slopan kok jarene. Wis mari kok ya kok. Wis mari kok. Tak kira nek isih Kang Slopan. Iki bebayani lho Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti ku demit ora do diusir, karang kadem ora tentrem. Saniki, nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Gong yo. Bedane mlayu banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Truk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungsa. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungsa, Pak. Ning wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slopan, Bagong ya Kang Slopan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggrana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ana makat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ya Gong yo. Ya, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Biar ke. Mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modal. Apa sak? Ojo. Medani tenan iki. Teguh Yuwana. Teguh Yuwana slamet utang Teguh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet kersaning Yuwana nenggone Teguh.
piye Gong? Aku ora apal. Teguh Yuwono slamet sekursane Gusti. Teguh Yuwono slamet sekursane Gusti. Teguh Yuwono slamet sekursane Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwono slamet ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong glogong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Weh Pinokio. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Teguh Yuwono slamet saka kersaning Teguh Yuwono. Sapa ora iku Teguh Yuwono. Juan tak cokot ta Reng? Heeh. Ketegelen. Cokot biasa ora. Pancak pundake jebol mulune. Aku arep njaluk Semar liyane kangelan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane. Teguh Yuwono. Oh Bapak. Sopo-sopo ardi rapali, sopo-sopo ardi rapali. Paliyane, Pak. Liyane Teguh Yuwono angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, ciripit gula batu kecepit. Kajate ora dadi, ciripit gula batu kecepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, cincin silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, cincin silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya? Ini. Lu mau jaluk bapak piye? Dinae kajate anak ranti kadang senengane kudu karo menungso, ngono kok. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen nang Purwang lho kok. Ora ndek dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rana kok iso pas. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong nekat ora. Greget tenaku. Ih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi. Aduh. Ngapa, Gong? Dan balane bekahe Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap meneh
tembakan. Yo ngeri to. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh.